dasar lambe-lambe turah. Ngisi-ngisi ni uang wae. Utang sakmono ae jadi ceritanan. Engko iki coba kalau kepethuk tak kakrak lambene engko tak kakrak. Kesambet nandi kae wong omahku. Kok demi milu ae lambene ning dalan. Nopo kowe, Dik? Kok demi milu ae lambene ning dalan? Aku ora trimo iki, Kang. Aku ora trimo. Yuk kancani aku yuk. Kancani aku. Tenang sik kowe, Dik. Ene ngopo? Arek marani omahe sapa? Aku arek marani gedine Parni. Ngising-ngisine ae nduwe cangkem gak iso dijogo. Mosok utang semono ae jadi critane wong kampung. Utangi sapa? Ya utangku, Kang, utangku. Aku ku yang ngerti kalau aku ndek utang nang gedhe Nen. Tapi ora perlu dicerita-ceritake ambek wong kampung. Sampai wong kampung tuh ngerti kabeh kalau aku ndek utang nang Dek Nen. Wis utang ora sepiro, gawe kembang lambe pula iku. Tenang dhisik kowe, ora usah kaya wong kesurupan ngene. Kowe krungu teko sapa? Nak Parni ku sing crito ngomong karo wong-wong. Ya sapa meneh kalau enggak lambe Dek Nen? Wong cuma Dek Nen sing ngerti aku utang nang gedhe Dek Nen kok. Tapi kan sing utang iku do aku ae lho, Kang. Sing utang iku akeh. Tapi kok cuma aku yang diceritain ya, Dek Nen? Memang Parni ku cangkem iku luar biasa nyelo dikakrak iki. Oh, arek dhelek kendera iku, arek dhelek kendera lo Kang Raiku iki. Ya wis dekeke kono wae kok arek dekeke ndi? Arek dekeke mayang-mayang malah rubung semut sisen raimu. Maksudku iku isine lo Kang, isin, isin Raiku, isin. Ya kan urung tentu dhek sing ngomong, dhek iso wae wong lain. Wong lain sapa? Memang Dek niku sengaja. Masak ban utang iku didheleke nang ngarep digantung nang gedene. Maksudnya apa coba? Men wong-wong ngerti ku kan kalau aku utang nang kono. Parni ki memang jan cangkeme luar biasa. Ejek duwe gede ngono ae wis omonge ram-ram. Kalau enggak aku sing bolone nang kono, sunyi gedene ku sunyi. Kuwi satenane untuk informasi iki teko sapa rupane, Dik? Sing ngomong ora sitok, Kang. Wingine iku aku krungu, tapi aku meneng wae. Lah wingi krungu meneh. Wis tak tahan, tak tahan. Kan susu cangkeme ngelonjak kali, enggak iso dijajarke. Lah iki mau jentas iki mau. Aku krungu meneh. Sopo sing enggak emosi coba? Sopo? Lah, terus saiki kuwi arah opo? Lah kok tekor meneh arah opo? Ya nekani omahe lah. Arah tak kakrak raya sing ora sepiro iku. Kuwe iki sithik-sithik ngamuk. Sithik-sithik ngamuk. Saiki kuwi duwe bukti apa ora? Sopo sing ngomong iku? Yo sarinem pun krungu wong yo sarinem sing ngomong mbek aku. Ya wes, nak Riko orang duwe nyali wes nang ngomong wae iso ngawanin aku. Wong lanang orang duwe nyali kaya Riko iki wes endoke ketok ae gantungan kunci. Iki duk perkara wani ora wani, Dik. Wediku teka kono, kuwe wes mentengkelek mencak-mencak kaya ketek kena tulup, ujung-ujunge kobong. Kan tambah isin kuwe, Dik. Ara isin-isin sisen, Kang. Saiki pun aku wes isin. Perkara utang tempe ya jadi ceritanan wong sekampung. Enak ae lah cangkeme dhek ngomong ke aku, Kang. Si Surti iku kalau enggak utang tempe nang gede ku ora iso mangan tempe omonge. Lah, apa enggak ngenyek banget iku dhek nambe aku. Ih, gerem kali aku ndok kecangkeme dhek ku lu ngruwes aku lambene. Mangkane dhek niku ditinggal ambek sing lanang. Wong dhek bojo kaya mak lampir ngono sapa sing betah. Kuwe iki dhek cangkemmu, ora krungu wonge malah dadi gawe sisen. Wes merebut men sekampung ngerti, men ngerti cangkeme Parniku kaya apa. Ya wes Riko tenang aja nang kene. Aku arek nang omahe Parni arek ngelabrak ning dhisik. Eh, Dik. Apa meneh? Riko nak wedi wis ora milu-milu. Nang omah wae. Iki kudu perkara wedi, Dik. Lah kuwe ku arek ngelabrak rono, apa nggo duit? Lah misale ditembung utangmu kon nglunasi. Kepiye? Iya ya, Kang. Iso kobong aku. Nah, iya. Lah iku mangkane kuwi aja kesusu dhisik. Mending kowe golek informasi sing tenan dhisik sapa sing ngomong. Iya apa ora? Ya wis lah kita nang teke omahe Yu Sarinem dhisik. Iku lebih penting. Wah, kok kuwi teko-teko nglabrak wong, lah dijaluki duit kon bayar. Jenenge jengkel aku, Kang. Jengkel-jengkel kuwi ana hitungane, Dik. Percuma wae aku duwe HP larang-larang iki. Ora ning pulsane muter wae. Sesuk-sesuk nak krungu critane wong iku, aja langsung merempeng kowe. Diteliti dhisik
tenan apa ora? Heleh, ora sabar aku. Iki kupingku wis panas ngono keceritane Dek Nen, si Parni iku. Cewek-cewek andek. Cewek-cewekan lambemu kuwi. Is jamet iki, Dek. Wonge memang ngeseli tenan lho. Eh, Met. Kue iki dono aja golek goro-goro. Aku iki dono panas. Kok kena kue mbak aku ke, Met? Beh. Gampang ae kusur. Disiram banyu wae kan lerep panase. Anggitmu kebakaran rambut siram banyu. Kue iki ngurusi urusane wong iku ora apa. Beh. Sopo sing nyampuri, Sur? Tak delok iki dino mlaku wong luru mesra kali klen iki. Apa bar terima gajian kampung yo? awan-awan pun dipalari kali rupane. Lambemu ku, Met. Kuwe nang ngomong ora ndelok-ndelok nggon. Awan-awan ning dalan kok nyeritae koyo ngono. Sing ning dalan kan kelen. Nah, aku ning ngisor pokok cempeda iki. Ojo marah sik lah kuwe, Jo. Jo. Aku ning bisnis iki sititik karo kuwe. Arak bisnis apa kuwe kambe bojoku? Bojoku aja mbok ajari sing ora-ora, Met. Awas kuwe. Tenang wae kuwe, Sur. Nang gak uli aku bisnis karo bojomu, karo kuwe pun uli juga. Sing penting neng untunge. Yo wes ndang ngomong kuwe arep bisnis apa? Nah, ngene, Jo. Aku reng gadekke HP iki 500.000 karo kuwe, Jo. Mengku tak tebus 600.000. Jadi untunge kan neng 100.000 karo kuwe, Jo. Tapi selamat tak gadekke iki HP ini karo aku wae, Jo. Kepiye kowe iki? Jarene arek gak deke HP karo aku. Tapi HP-ne mbok cekel dhewe. Kuwe arek gak dhe apa ora utang? Ya ngade lah jenenge, Jo. Gawe isin ae aku utang-utang. Mengko mbok ceritanin sekak ndi-ndi aku. Ya nang gak dhe HP-ne mestine karo aku kok. Kok mbok cekel dhewe? Enggak iso ngono, Jo. Aku memang perlu karo HP iki gawe main skater. Wis pirang dino iki aku kentekan duit gawe tuku paket karo cipe. Mangkane tak gadek iki iki karo kowe. Nak HP ini karo kowe, terus aku main skater yang gua apa? Mapok jenengan sawet tak rasa iki wong Kang. Anggete wong iki goblok banget ada toko-toko yang bedek nen. Sopo sing ngerekno koe kowe, Sur? Iki bisnis iki. Kene ning untunge 100.000. Kurang opo meneh coba aku? Iya nak mau bayar. Nak ora opo jaminane? Yo HP iki lah jeng jadi jaminane. Kok opo meneh? Lah HP ne wae karo kuwe. Lho akal-akalane ora genatan bocah iki. Niatmu wis ora apik ku, Met. Beh. Yo ora mungkin lah rai polos koyo aku iki noko ijo. Wong setan wae kepethuk aku segen deh. Yo segen wong kepethuk mbae setan. Ya wis Kang, lungo ae. Ngapain ngopen wong gemblong koyo dekne ku ngarep mumetok. Tenan ngomong. Memang ngene wong kampung iki. Wong dijak bisnis digeki untung kok ora gelem. Jadi gek kepiye aku liar main skater iki. Duwe HP gur dicekel-cekel wae. Nak wong ngomah wis marah deh iki dicekel-cekel tok ora neng eksekusi ini. Walah, detik. Alah, mlayune ado jadine Kang, Kang. Wong ket mau kok nyekel-cek ngono ae pun kok ya ora iso. Lah kepiye lak tak cekel-cek. Lawang PT liar kaya ngono kok mangkane wis tak omong. Nak nyekel PT iku magrib. Jadi enak nyekeli motone picek. Lah kok nunggu magrib Kang, Kang? Lah nggih bayaran tangan iku iki dino. Lah nek ora ngadol PT arek ngangge apa undangane? Lah rak kepiye meneh lawang PT sing pengen cekel kok. Kuwi ora ndhi simpenan, ki nutup sik. Eneng kaya tutup dandang. Wong-wong sik enggak-enggak ae. Ya eneng aku pun ya sayang. PT tinggal ngendoke kok dadak dicekel. Kang, Kang. Duit 20.000. Nggih cukup apa? Lah, pas, Dik. Aku duit 10.000. 30.000 iku cukup apa, Kang? Iki rantangan, bukan undangan. Nek gur 30.000 iku wis bagus ora usah undangan. Anggete riko. Undangan rantangan saiki ku paling sititik iku lempol. Aku kan undangan 30.000,
Wis bagus enggak usah undangan, Kang, ngisin-ngisine niku jenenge. Nak ora ono arak kepiye meneh. Atos-atose watu, lebih atos enggak duit-duit. Wis saiki ngene ae. Kowe undangan 30.000 enggak usah digawe jeneng. Ya bagus enggak usah undangan sih, Sen, Kang, Kang. Saiki iku, Kang, nek undangan rantangan iku dicatetin. Langko nek buka amplop lah jenenge iku diperiksai. Lah nek jenengku enggak eneng, ya engko pikire aku enggak undangan. Ya mandak isin sekalian. Iya juga ya, Dek ya. Yalah, tak golek meneh lah PTE, mana petuk ya kan. Lonwon. Monggo. Loh, teko ndi klensor? Koma, mora nang ngomong Parni. Loh, eneng apa rupane? Arek ngakak arane Parni ku lah. Iki Kang, tekon dhewe ambek wonge. Sopo sing ngomong aku ndek utang nang gedene Parni? Kang wong sekampung ngerti. Lah, wis urusane kelen, urusane wong wedok, urus dhewe. Ono apa, Cok? Kok ketoke Surtiku emosi tenan lho. Alah ya gara-gara cangkem apa meneh nak wedok. Nopo wedok iki, Wak? Nek ora cangkem dhuwur, ya cangkem ngisor sing gawe geger. Tapi mendingan cangkem ngisor ya, Cok. Esene lebih aneh. Tapi omong-omong, omongan opo rupane? Alah, ora usah diurusi, Wak. Marai mumet tok. Mending kita ngrungokke wae kok kene. Iya ya, Cok. Wedo kan ngono. Wah, wah. Kabeh dadi kembang lambi. Ya ngono kuwi lah. Barusan juga iki bojoku ngene ae. Perkara apa? Oh, yo ku mau. Kondangan omonge, tapi gaemu mendas. Bojoku ora percaya yo kalau si Parni ku nyeritani aku gara-gara duwe utang tempe nang gede dek nen. Oh, gara-gara iku nyasur. Tapi yo aku yo enggak krungu langsung juga sih. Aku iku krungu teko yuk penah. Lah yuk penah iku krungu teko yuk wagiem. Wis ngono yuk wagiem krungu teko uwuk. Selanjutnya yuk aku ora weru meneh lah sur sapa sing ngomong. Oh, berarti ki uwuk sing ngerti sapa sing pertama ngomong iki. Mungkin lah. Tak tekani langkung nang omahe. Penasaran tenan aku yuk. Pasti Rondo Parni ki sing nyebar ke cerita Rondo Rene iki. Ya rasaku lah sur. Nek enggak teko ndi wong padha ngerti ya kan sur. Ora sadar juga si Parni iku. Padahal rae wis kena karma iku. Karma kepiye maksudnya sur? Lah kae raine kae sabene kan resik nggo bedak meong kinyis-kinyis raine. Lah saiki delok ae raine blenyok kaya ngono marat-marat kaya tomat boso abang ngono kena matahari. Karma kae yo, karma iku kena karma. Loh, opo iya sur? Lah ku pikir gara-gara salah wedak iku dek sur. Iku kan jalarane wae yo. Gusti Allah ku marah mbekne enggak seneng ambekne. Lah wong rondo kok sok kecantikan, sok kementalan padahal rene iku standar. Dilukne cangkeme kan merot kesamplo setan iku. Delok ae. Hus, cangkemmu kuwi, Dik. Duwe cangkem ora usah blebe kaya ngono. Nek kowe ora seneng diceritai wong, ora usah nyeritai wong. Lah wong nyeritai saetil ndil. Lah dhek mbonane nandi sak mbah-mbah setan bareng dikatur-katur kaya kan kok iya, Cok.